aku ngger anak siswaku wong Jarot Bratasena rahayu ingkang padha pinanggya kula. Dawuhe Bapa Guru Durna bisa nambahi sentosane Bratasena. Aja ndadak nganggo dirgama sangga runggi kage tumuli wawarao. Kabeh piwulangi Bapa Guru Durna ndak estokake, Guru. Oh iya ya nggih aku percaya marang jeneng sira. Murid ingkang lantip ya mung kowe Bratasena. Ning ya nggih aku tak meling marang sira kula Bratasena. Iya. Wong urip ana ing alam padang mono mung kudu kedunungan eling. Sawise eling aja mung eling tok nanging kudu dikanteni kelawan tresna. Merga eling mono majibing budi, tresna iku majibing rasa. Nggone tresna kanthi ati sanubari. Merga ngene, Ngger. Wong kang eling marang kang nitahake. Yen elinge menyang sing maha wikan mau mung yen lagi lara utawa lagi susah iku penangis sing ati ora pati ketrima merga kanthi mengkono sejatine elinge marang sing gawe jagat mau mung merga kepeksa upama ora lara lan upama ora susah yektine ora bakal eling. Iya, iku dadi tandha yen to wis kedunungan rasa tresna nanging durung bisa nindakake. Iya, kang gumelar iki dadi tandha sapa asih bakal ngasihan, sapa weruh bakal winerwan, sapa temen bakal tinemu. Merga kabeh menungsa mau mung tansah bakal mbalekake marang penggawene dhewe Bratasena. Iya. Mula kang saka kuwi aja iki ringa-ringa. Aku kepengin banget kaya aturku wingi sore kae. Nggonku tansah gandrung marang kawruh panunggal Panjing Suruping pati mulyaning sangkan paran ya ingkang winastan sastra cetha paripurning wangsit, sastra cetha pangruwating diyu, sastra jendra hayuningrat. Mula kang saka kuwi Bapa Guru Durna aja ndatak nganggo tidha-tidha gage wulangna. Bratasena saguh nindakake apa wae ingkang dadi dawuhe Bapa Guru Durna. Nyatangening kalangyana gelar pandamun cardina lir kekonang surem sorote tanpa hadang kasolan pacare purnameng kekono dasare mangsa ketika himahana wangi ring ujungan colo senen hakarya wigeno ora bakal kaboten pun Bapa medharake jer siswaku ingkang tuhu ndak tresnani ya mung kowe Bratasena. Iya. Nanging ana bebananing laku brata kita. Nadyan mbok dawuh munggah Gunung Mudhun jurang Bratasena ora bakal wegah. Oh iya nggih aku percaya. Munggah menyang Gunung Candramuka ya Gunung Reksamuka. Golek ana kayu gong susuhe angin. ngaturake kenging panuwun kang tanpa upama.
Aku njaluk pangestune Bapa Guru Durna dina iki aku mangkat. Sing pranyana ngati-ati tak pepuji. Bisa sembada mbayang kayu gong susuing angin ya ngger. Iya Bapa Durna kepenakno. Bagus. Ya ngono kuwi. Sing tak jaluk ki ya ngono kuwi. Sing bener. Sing tetek. Aja miyar-miyur. Nek tetek ora bakal kleru. Wong seneng amu maido ae. Leh kumbisiki kabeh wis mbok tindakke. Gunung Reksamuka ya Candramuka luwih-luwih ngguwa si Grangga. Kae pengalapan satu mara satu mati, jalma mara mesti ketiwasan. Bratasena ora bakal bali urip. Wileng kaleng pauna langit matek aji Gusti Cala Sutra tampar kencana. Kaguang ning cangkandara apa ta isining cangkandara gedhong kuning urip-urip saking kersaning Allah saking kersaning Allah Bratasena uripa Bratasena uripa Bratasena aja mati Bratasena uripa malah ngruwat kowe ndongak-ndongake Bratasena mati pati uriping Bratasena ora ana tangane Sengkuni pati uripe Bratasena ora ana tangane Kurawa nanging pati uripe Bratasena kuna astane sing murba jagat mantekan sing Jala Sutra tampar kencana tak buang ana ing jagat lor apa ta isining jagat lor gedhong kuning urip-urip saking resane Allah Bratasena nipa Bratasena langgeng Bratasena langgeng ora sak gregelke Bratasena muridku sing tak tresnani kuwi ngger Bratasena kowe menang kowe lanang curitmu dirkaya swa ingkang pinangya durga mendak kala sirna Bratasena mantek Kanjeng Cala Sutra tampar raguwang ning jagat lor apa ta isining jagat lor gedhong kuning Bratasena menang Bratasena jaya Bratasena jaya sagung dumati
Dek guayeng ngangkat ke Kurawa loro Dek ngantek kaya dalang gulon. Lah ya ngger Bratasena disuraki saka kaduan dongak-dongakno supaya cepak antakane Bratasena ngger. Mangancur lakune angin guntur hanggraning ngarga Gura-gurnita kagiri-giri ngaglah prayit ning kewuh lenggih menika ta warnane Risang Bratasena nalika mangke arsa mestuti dawing Sang Guru Begawan Druna Sigra cancut Taliwonto cancut ujare wong acincing binandul Buddha kalane semangkah kang suku tumibaning padha jemblong sak sumur jerone wang-wang konta kumbul pitung jangkah wis prapta tepining Gunung Mreksa muka bebanjengan kang reksa mandira tepung tangi semambung ketel kang ngrun-runan nganti datan kelutin rabas sunaring Bagaskara Wauta hanggreng mongko panggugaing kuwanen Risang Bratasena jumangkah ngobrak-abrik kang kekayon ngupaya ing pundi dununge kayugung susuing angin persasat bubrah langkah candrane
Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana dalah bojleng iblis lanat padha gojekan wah Rukmakala ana apa Kakang Rukmuka nganti ora bisa banter bengok lan nglokorku ya kaya ngene iki nglokore buta kaliren bareng 3 sasi dedunung ana ing alas kene iki lha kok dadi aja meneh kidang menjangan Trowelu telu wae ora ana aja meneh trowelu tikus wirok wae ora ana sapa apa nek ngono mathuke mlebu nyang karang pedesan ya upama ta iso mlebu karang pedesan bubar sing padha duwe omah weruh wujudku lan wujudmu sing kaya barongan ngene iki yen wong-wong desa wis padha ninggalake omahe aku karo kowe kari kiprah karo bancaan aku pilih mlebu desa sing ana wonge dodolan panganan ora urung lunga lari tunggang langgang arep tak pangan sego liwet arep tak ombe baksone arep tak pangan ayam bakare wah nek kaya ngono ki jenenge ngajak ora omah kinodrat aku karo kowe kuwi mapan ana alas kene dadi imbanging alam ning nyatane ora bisa imbang ngono lha kok dadi aku karo kowe ming buta loro kok ngentekke kewan sak alas mula nek kowe iki mangan pilih ana aja mangani turus nek kira-kira bantenge akeh sing lanang panganan sing lanang yen kira-kira kidange akeh wedoke panganan sing wedok ning kowe ora ngawur anak kidang cilik-cilik barang mbok pangan turane mbok cencem ciu Hawe tekno weteng kluwen kok dadak milih-milih. Nek kowe dilikke padha kancane ora kena dilikke karo sing gawe jagat krukut nganggo tsunami entek kowe. Mambu apa iki? Kenek gurih-gurih. Wah, iya ta iki. Wah, segere. Wah, mambu gede iki ana wong mlebu rene ah.
tenan. Ora lidok ujare wong Jawa layak tambune kok seger sumyah. Wah, neng menungso dideke kliwat ukur. Wah, iki jane enak tenan ene wong pekulitane dideke kok ngene iki. Wah, senengku ya nek wong kok ngene iki. Wah, dipangan suwayah-wayah enak iki. Wah iya to wah lengene wah. Waduh duh. Wong ketoke lanang brengosen ngono. Wah, okonge. Lho. Horeg bumine. Aku ngreng. Ana buta loro meh padha kowe sapa? Aku ingkang Mbau Reksa Gunung Reksa Muka. Takon marang aku Ditya Kala Rukmuka, aku Rukmuka lho aku. Mburi suarane rada cilik, ya men. Kowe sapa, Gus? Aku Panenggak Pandhawa Bratasena. Bratasena. Seret nyawamu wani mlebu ngalas. Aku mundi dawuh guruku Bapa Durna golek kayu gong susuing angin. Mula tiwas kebeneran ketemu kowe gage tuduhno ngendi kayu gong susuing angin. Ladalah. Legan golek momongan ngutik-utik wong turu. Kayu gong susuing angin meneh mudhenga. Jare kowe sing Mbau Reksa kene ya Mbau Reksa ning aku ora tau nyolongi kayu. Kayu apa mau? Kayu gong susuing angin. Wah. Kene ora ning kayu gong susuing angin sing eneng kayu lotrok. Kuwi kena nggo nglancarke wong bayen nek angel. Kowe Balya Bratasena, kowe mulya Bratasena anguk-anguk pati. Wis dadi upayaku lho wong Balyaran yen to aku ora mboyong kayu gong susuing angin. Wah, ladalah. Nyata laruta sangkeng yudha sang guru kula. Yen tan mutusa Sang Sri. Bosen mangan sego wangune kowe. Apa abam ora keduga minggat aja takon dosa. Tak bruki wit-witan. Wah! Tiwas kebeneran kluwen pirang-pirang dinana Badokan Mara ayo tadah cara mangsa. Wah! Wah! Walah ganti aku.
Wah. Wah. Hoi, wah. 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 Hoi, wah. Hoi. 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 Hoi, wah, ya. Wah. Wah. Piye Di? Waduh. Ora mbok cokot, lah kaya nyokot ril. Weh, atose kaya wesi. Weh. Arep oleh pangan enak ketoke nyunyur wae kok malah menyorke uang. Piye nek ngene iki? Nek ana kok dibut loro wae apa piye, Kang? Dibut loro angger kowe gelem ngarep. Ya sing ngarep sing tuwek no. Apa wong enom engko nang ngarep? Moh yen gelem kowe kudu ning ngarep aku ning mburi. Weh, penake milih sing ana mburi. Kowe iki bodho. Saka mburi iki kudu milih wong prigel, nek ora prigel ora iso saka mburi. Mengapa kowe? Dibut loro wae yo. Dikletak bareng mesti mudar ya. Out! Out! Wah! Ada ya. Wala. Malum yung mati ako. Nyokot apa di? Nyokot apa? Mbah uret-uret. Ayo, broto sino kowe tak pangan. Pangan entek dagingku wareg selawase urip. Loh. Waduh. Wah, waduh. Ada ya. Hut.
Oh wilahing Mas Tuhna sidam sekaring bawana langgeng ditahulun kaki Bratasena aja kaget raseksa rukmuka lan rukmakala dumadi saka kemayan ulun nggih Bratasena. Wah Bayu Dewaku aku ngaturake basaku. Iya Bratasena wis ndak tampa sayektine apa ingkang dadi dawuhe gurumu Begawan Durna sira supaya ngupaya kayugung susu ing angin ingkang mapan ana ing Gunung Reksamuka ya ing Candramuka. Kulup sayektine kayugung susu ing angin iku muhung pasemoning lelakon ingkang didhawuhake dening gurumu Begawan Kumbayana. Lire piye Pukulun? Kayu utawa kajeng iku tegese karep, gung iku tegese gedhe, susuh angin iku lebu wetu ning napas. Dadi wutuhing tembung kayu gung susuh ing angin iku wujude ora liya kejaba uripmu Bratasena. Ing dina iki jeneng sira kulup adreng jroning atimu kepengin nampa wejangan ngelmu kasampurnan saka Begawan Durna. Nanging sedya ingkang agung ingkang mengkono mau bisane kasembadan kudu linambaran aringing napas lereming Pancandriya lan semeleng rasa handrahing Kang Puspitarum kasiliring samirana mrit ngaturake gunging panuning kang tanpa upama dene paduka Pukulun Bayu paring andharan werdining kayugung susu ing angin. Iya ya nggih Bratasena. Sayektine gurumu Begawan Kumbayana iku guru ingkang becik ora kaya saweneng wong ingkang andhakwa marang lakuning Begawan Kumbayana. Dene yen kepengin ngungak wewadining kodrat sira kulup kudu wanuh marang sesembahan kang sejati. Mula kang saka iku nggih suwiji-wiji dawuh ulun wigatekna lan tumuli sadurunge sira bali nyuwun katrangan kelawan gurumu Begawan Durna luwih dhisik jeneng para kulup bakal ulun paringi lan ulun pacak mawa gelung minangkara minangka woing subratanira nggonira bakal ngidhep ngelmu kasampurnan. Ngaturake panuwun dene paduka Pukulun paring busana ingkang mengkene ndahe Pukulun. Iya Bratasena. Sumurupa kulup yaiku ingkang winastan gelung
Minangkara cinandhi rengga endhek ngarep dhuwur mburi. Wah, ngaturake panuwun. Wondene busana ingkang wis ulun patrapake marang jeneng sira duk ing nguni nalika isih ana ing bungkus. Pupuk Mas Rineka jaroteng asem, sumping pudak sinumpet. Anting-anting panunggul manik ing warih. Sang-sangan naga bondo kelat baurineka bali bar manggis binelah tekan gendagane. Gelang Candra Kirana kampuh poleng dan bintulu adi abang ireng kuning putih. Paning secindhe bara binelah tumumpang entis kanan kiring porong dapur Nagaraja minangka kekancing. Kejaba saka iku nggir jeneng sira ndak paringi paning secutra diangga apa dene cunduk Barga Warastra besok tumempu ing perang gedhe kena kanggo piandel jeneng sira Kaki Werkudara ngaturake panuwun maragake tampanana tumuli ulun bakal kundur makayangan nderekake Harja kundurira pukulun bayu aku njaluk pangestu. Dadi tundha gagate ngarang Trisunti winayang jati kapat mangka kalima candala kapan mongko kalimon candala leng-lenging jagat sanyata Patupate ula lanang pangirite kebo dungkul
sasi sesapi kumarang triwat lole ambil guduk lagi tadi kaya ngono Ger. Wah yo gini kaget tekaku Bobo Guru Turno walah semak-semak Praptani Rokaki Bratasena lagi tadi Kido anggonku nampani tekanmu Ger, Perkutara. Iya. Aku krungu tembang sapawa saking katuan para endang manguyu jejanggan ingkang padha ngidung. Ya aku ya melu krungu. Sing bener kuwi patuh patih ula lanang. Apa ula? Ula lanang apa ula lak? Sakarepmu nggonmu ngrungokke. Ya ora dadi ya wah. Pinayungan dening cahyaning Gusti nyatane kowe bali slamet. Ora ana alangan suwiji apa Ngger Bratasena. Pamucine Begawan Durna guruku. Piye Ngger kayugung susuwing angin? Nyatane ing alas Wreksa Muka durung ana malah aku ketemu Bathara Bayu Dewaku paring dawuh yen to kabeh dawuh Bapak Guru Durna mau mung minangka cangkriman tumraping Bratasena. Cangkriman piye? Iya, kancane Bathara Bayu piye? Kowe ngerti ora Bathara Bayu? Kuwi dewaku ya guruku. Wah iya. Kuwi Bathara Maruta sing nguasani angin. Aku nek ngandhake Bathara Bayu, aku rada serik karo dhek. Mergo aku kelingan sing ndadekake bojoku Bathari Wilutama mbiyen disotke dadi jarane gara-gara Bathara Bayu. Lagi padha lenggot bawa jejoketan Bathari Wilutama saking ledandan ayune. Tumpuk undung ora ana widodari sing ngungkuli ayune bojoku Bathari Wilutama. Ha kok jahil atine Bathara Bayu ngebatake barat. Wekasane ketriwal busanane bojoku Bathari Wilutama setemah nglegena. Nglegena kuwi wis candhakna dhewe. Marang nglegena ngono kuwi dianggep ento Bathari Wilutama dadi wiraning para Jawata gawe isin mula bantu disotake dadi kuda sembrani wedok. Bareng nalika semana terus tak tunggangi. Mabur ana ing ngangkasa banjur anak-anak Bambang Aswatama yadimu lanang Swatama sing nyiter kuwi. Iya. Mula aku wirang anak-anak kok karo jaran tak pateni. Banjur papersitaning wujud Bathari Wilutama saiki wis bali menyang Surabaya, Suralaya. Ngono Bapak Guru to. Kuwi sejarah dieling-eling. Kanthi wong aja mung mbrekeneng wae mengko nak pikirane bruwet. Kara-kara ki dienteng-entengi. Iya. Banjur piye cangkrimane Bathara Bayu? Kayu utawa kajeng iku werdine karep. Gung kuwi tegese gedhe susah angin kuwi lebu wetu ning napas. Ingkang kena denarani Bajra Herawana dadi uting tembung kayu gung susu ing angin kuwi wujude ora liya uripe Werkudara. Dina iki aku gandrung kawruh panunggal ilmu kasampurnan saka Bapa Durna nanging karepku kang gedhe mengkono mau bisane kelakon.
kudu nak lambari saka aringing napas lereming Pancandriya lan semeleng rasa. Ngono jarine batangane Bathara Bayu. Nyata pandhita kang wis limpat mangkuliring angka sujanan anglar kang mungging pacrabaan yang siswa prasugata wah piye Guru Durna? Karya pancen kaya mengkono kuwi sing tak karepake. Ya wis jibles kaya wulange Bathara Bayu. Karepku ya ngono kuwi. Ora toh piwulangipun bapa ya nggih iki. Piye karepmu Bratasena kuwi bali? Aku kok nyuwun dawuh meneh. Aku bisa kasembadan gegayuhanku lamun aku bisa mituruti pituduhe bapa Guru Durna gageh dawuh aku kongkon ngopo. Ana bebanan kang wekasan mesti luwih abot bebanane. Nadyan to abot ngungkuli nyangga bumi bakal tak tindakake watone aku bisa ngidhep Purwita wahyu ning kasampurnan. Ya nggih. Golek ana banyu suci Perwitasari ya mah ning suci. Mongko kuwi matane ana telenging Gambiralaya ya telenging Samudra Jinem. Ya ing segara Minangkalbu kowe sagoh apa ora nggih Bratasena? Alun gumulung mangrempah wah yen pancen kang dadi pitukono iku aku ora bakal suminggah. Besok dadak ngenteni apa dina iki aku njaluk pamit goleki banyu Perwitasari menyang telenging Samudra Minangkal. Anakku kedak pepuji supaya rahayu kaya nggih Bratasena. Berkutur. Wah. Muga-muga ing sedya hayu tansah mangya rahayu. Wong kok teguh. Tekadmu kaya gunung waja kaya mengkono nggih Bratasena. Jagat iku upama ana wong kang sentosaning karep baku ing ati kaya kowe Bratasena genep nangka loro jagat iki bakal tentrem. Wah ya nggih. Ora li aku mung tansah ndedonga marang Dat kang murwing Dat. Muga-muga kalisa saka ing sambe kala ya nggih.
ngrasa kowe ngatasé bakal mlebu jroning samudra tanpa taren kelawan sedulur. Babu Kunti, Puntadewa kakangku, Jlamprong kembar, Kresna kakangku. Aja kaget Werkudara ingkang teka. Werkudara, Bratasena Yai. Kresna kakangku apa? Ana kalane ing jagat ini, ing jagat agung, jagat gedhe ing Janalaka iki, manungsa padha pethuk dalan prapatan ingkang padha benere lan padha becike. Bekti marang guru lan wedi asih marang ibu kuwi pancen bobote padha yaiku padha becike. Ya mung bae Yai, tinemune ing jagat rame iki ora ana samubarang ingkang kembar tanpa cacat. Ora ketang sethithik maksana bedane. Mula Bratasena, si Adi kudu pinter milah lan milih ing antarane guru lan wong tuamu. Pilih ndi ingkang mbok pitung bebener sejati. Si Adi dieman dening wong tuamu aja cecaketan kelawan Kurawa gedene. Si Adi manunggal ning Praja Ngastina. Padatan bebener sejati mono tinemune yen wis rempon candriamu semeleh pikirmu dumunung rasamu. Mula Yai, sarantakno penggalihmu aja semengko pilih ning antaraning karep meguru lan pangemaning ibu. Endi ingkang mbok anggep pakolih? Ya kuwi tindakno Bratasena. Ngaturake gunging panuwun sing tanpa upama. Mung wae yen kabeh padha nyamarake marang Bratasena. Dina iki tekaku ora kepengin bali suwe ana ngarepe Babu Kunti nanging aku binobotan pakaryan ingkang ora enteng. Aku gandrung kawruh panunggal ngelmu sastra Jendra Hayuningrat marang Bapa Guru Durna. Bapa Guru Durna gelem mejangake kawruh kasampurnan panjing suruping pati mau. Lamun taku bisa golek bebana wujuding banyu suci Perwitasari ingkang mapan ana telenging samudra. Mula Babu Kunti, Kresna kakangku, Puntadewa kakangku, Jlamprong aku njaluk pamit jegur segara. Tananira layu kumeku cemrah nyomaratani Jayangger nadyan tong ilmu kasampurnan mono ngelmu linuhur nanging reh ning panepu sing laku kudu njegur samudra. Kowe elinga dadi pengayoming wong sak negara kaki. Adikku diadikku, ya gene kowe bakal ninggal aku, Kakang Mas kula nderek. Wah,
Aku kumpul setahun jembleng serendeng. Kowe padha nangis ngguguk kaya wong kepaten. Kowe duwe penemu yen jegur segara mesti mati. Kanggone Werkudara pati uriping manungsa kuwi ora gumantung perkara segara daratan. Wong urip ana ing daratan kang cepak bilae ora kurang kosok balene. Ora sethithik wong kang pisane urip malah manggon ana ing segara. Mlane saka kuwi aja padha ngguguk nggonmu nangis. Aku arep kandha. Matur karo Babu Kunti pepindhane wong ngunduh tawon. Wong ngunduh tawon kang ngrompol ning wit. Atine bungah banget sebab sajroning ati wis mesthekke yen tawon mau mesti nggawa madu. Ning supaya bisa ngunduh luwih dhisik kudu wani nadain tuping tawon. Dadi tegese ngrembug bab tawon kuwi petunge mung werna loro ya kuwi entup apa madu. Yen sing diitung mau mung landheping tup tinemune mung sarwa lara. Nanging ngrembug bab tawon mongko kang diesti amung legining madu tinemuning lakon senajan akeh godha. Nanging rasane mung marem seneng. Maragake pikiran kandhaku iki. Kula nanggir Werkudara. Yen mangkono bisa padhang lelakonmu. Nyatane kowe wis bisa nggambuhake rasamu. Maragake maju aku wis ikhlas. Nggonmu bakal nindakake pakaryan iki sentosa tekadmu kaya gunung waja. Maragake ndungkluk otak timbul kowe wong bagus.
Anoman malumpat sampun prapting witing Nagasari mulat mangandhap kadingal lakal saka pangrasaku kok kaya kurang trep Yayi Bratasena kaya kepilut marang kawruhe Begawan Durna. Yayi Bratasena mandheka di. Ana apa Kakang Anoman? Yayi Siadi kuwi manjing loropan kowe dilaropake dening Begawan Durna. Ngerti ya segara kuwi nggone pepati. Najan to Begawan Durna kuwi guru, nanging kowe wis ditumpaki dening napsuning Kurawa. Wah, rasa cerewet. Kowe pendhita seneng ngomong elek-elek pendhita liyane. Loh, aku ngeman kowe sedulurku lanang. Dulur tunggal bayu kowe tak eman patimu. Yen Siadi mati sing kelangan cukup. Kowe ngaliyo sing malang-malang tak putuk sing mentang-mentang tak guang. Wah, kowe kudu bali ora bali aja takon dosa kowe Bratasena. Wah. Wah. Ah. Kamangsah mbok pecah sancut gumregut manjing jroning samudra ten wiraganyo. Nalika samono wis prapta tepi ning samudra jinem Risang Bimasena datan gigrik najan alun sak gunung gedene tumempuh parang ambiring daratan. Parandene datan miris Risang Werkudara. Bawane setya ing ubaya kukuh ing piangkuh ngandhemi dawing guru Begawan Druna. Sigra anggreng minangka panggugaing kwanen. Mancing jroning samudra.
ngakak tutuk ing sang naga Nambatnawa ya sang Nemburnawa. Ula pitung bongkotal gedene kumambang mungguing warik ngakak galak kumelap melet-melet mijil sembur geni sak klopo teka tabone wauta dupi mulat Trisangsina kumambang ing toya sigra krida hanyaut sang Werkudara. Nyambur hanggane sang Pratasena mulat kakatruk mring handhanira Pratasena tan digrek dikrasa Netra utoknya tinekem jangganing naga Nemburnawa saya waringuten kridaning sang Bimasena tinujah kuku Pancanaka sinuwek biyak rekatak dadi segara getih
ora pati nduga mono pangrasaku ana dasaring samudra nanging teka ahing temen papan iki dene aku durung tau sumurup lan durung tau ngalami ana wewujudan bajang kowe sapa Wong wilahing Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng kulup ulun wis sumurup jeneng sira Kaki Werkudara atmajaning Prabu Pandhu lamun to sira durung sumurup ya kene iki papan kang sira upaya dununging kawruh panunggal sastra Jendra Hayuningrat ulun iki Sang Mahardikengrat ya Sang Ruci Bathara ulun sumurup ulun iki ora ayoga lan uga ora kaayogakake ulun iki manjing ing sadengah papan duh bukulun ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandaping padha paduka pukulun Sang Mahardikengrat. iya Kaki Bratasena ulun tampa karya bombong tias ulun pangestulun tumrapa jeneng para kaki kula pundi nggo jimat paripih pukulun sampun ketanggelan lan tidha-tidha malih mapan ing mriki dununging kasampurnan dumadi mulai mekaten pukulun kepareng murba jiwa raganipun Bratasena kajur kaluluwa kula namung tansah nderek kepareng paduka Sang Mahardikengrat. iya Werkudara sayekti ora luput jeneng kita angrewangi Andrapati manjing jroning Gambiralaya sayektine iku minangka panebus laku brata anggonira nggayuh marang ngelmu kasampurnan ya sampurna ing donya uga sampurna ing akhir mula kang saka iku Kaki kaya wis mahyaning mangsa kala jeneng kita kudu tetunggalan supaya weruh marang sangkan paraning uripira mara gage jeneng sira Kaki sinawa lan weruha marang jati dirinira ya jatining kawruh panunggal sranane manjinga guwa garba ulun liwata jroning karna ingkang kiring kulup selamining gesang kula dereng nate ngraosaken praos jinem tentrem
Mboten wonten penandang ingkang sinandang wontenipun namung nikmat mupangatsan wata nitya. Ing mriki menika kahanan menapa pukulun? Yen kono iku jatining panunggal kawula lan Gusti. Bratasena Sirawa sumurup mong wae dalane aja memangan yen durung weruh rasane kang pinangan, aja menganggo yen durung ngerti werdine kang denenggo, aja lelungan lamun to durung genah parane kang tinuju, aja manembah yen to durung pono dununging kang sinembah. Ya kanthi wewaton saloko mangkono mau nggir ulun benerake marang lekas kita anggon kita ora kesusu nindakake samubarang gawe. Rohanira kaki guru kita Durna ora kleru pancen ing kene tirta pawita dimahning suci lan malah ya ing kene dununging kawruh kasampurnan. Mula kang saka iki waspadakna cahya ingkang mancorong iku kulup nyatlangening kalangyan aklar pandamuncar Pos gambuh kawula lan Gustine pepindhane curiga lan warangkane. Kawuh jatining kasampurnan inggih panjing suruping pati miwah mulyaning sang kanparan. Hanenggih menika ta ingkang winastan Sastra Jendra Hayuningrat. Yekti sabda kang datan winedhar sastra ingkang tanti nulis babaring karsa saka karsaning kang akarya jagat mula sinebut Sastra Jendra Hayuningrat. Tegese daya kekuatan ingkang mijil saka gegeterusaning cipta. Sastra ya sinebut saastra tegese loro kang manunggal kaya embaning salam tangkep asta. Jaya iku unggul Indra lire luhur Hayuningrat rahayuning jagat. Mila aji Sastra Jendra Hayuningrat mengku werdi daya kekuatan ingkang tuwuh saka manunggaling rong perangan yaiku sejatining manungsa kelawan sejatining kang asipat luhur. Sayekti kuwawa mbabar kamenangan ingkang nyata yaiku rahayuning bebrayan gedhe. Aji Sastra Jendra datan kasatmata amung darbe dasanama sinebut Sang Bajra Satwa ingkang mengku werdi daya kekuatan luhur peparinging kang akarya jagat ingkang sajiwa kelawan uriping manungsa. Manungsa pepethingan yaiku ingkang wis sembada ing panggayuh. Bajra tegese bledhek, satwa mengku werdi urip. Daya kekuatan gegirisi nanging darbe surasa nguripi. Uga sinebut sastra cetha paripurning wangsit. Tegese salira wicaksana. Sipat sampurna kawaspadane datan kasamaran marang mobah musi ing jagat sawegung. Krana wis wikan lepasing sangkan paraning dumadi. Saengga bisa mursid lamun saliring dumadi muhung kababar
saking karsaning kang nitahake ora ana sawiji-wijing kang mrucut saka kodrate dhewe-dhewe. Mula uga sinebut sastra Jendra Pangruwating Diyu tegese obor pepadang ing swasana peteng. Lamun wis nyarira padang mahanani pakarti rahayu teman sirna saline ngambek angkara murka. Pukulun tentrem rasaku. Aku pepingin jinemono kene aku moh bali menyang alam Janaloka. Janaloka mununggone penandang. Bratasena, kaya durung titi mangsane sira sasana ing kono. Isih akeh dharma kang kudu mbok tindakake. Krana sira iku mung netepi darmaning urip. Mula kang saka iku bali marang prajanira. Nadyan to guru kita Begawan Durna saweneh ana ingkang ngarani lamun to Durna iku wong kang nglaropake nanging sejatine ya kanthi gurumu Begawan Durna sira pinanggih kelawan ngelmu sejati kulub. Budya pangkesing Durangkara wis bisa mbirat angkara gong manungta sira Bratasena wis nyalira wahyu kamruh manunggal. Pangestune Bapa Guru Durna sejatining banyu suci Perwitasari sajiwa kelawan Werkudara manjing dadi uripku sakutuhe. Ya merga saka pangestune Bapa Guru Durna kang dawuh nyemplung segara dadi srana aku ketemu kelawan guruku sejati Sang Ruci Dewaya Sang Mahardikengrat. Aku nampa kawruh kasampurnaning dumadya ngelmuning kamardikan lair lan batin Bapa.
kanthi tekun bisa katekan setyamu. Ya ngono kuwi pantes tinulatan Sinudarsana ya ngerarang wong kaya kowe Werkudara. Dikepiye wae Bapa Durna guruku ya. Nek kowe lemu nganggep karo aku ijane lahir batin sing sok ngelek-elek aku rak wong-wong kuwi. Dianggep jare Durna elek, Durna kere. Durna bojone jaran ya, Meng. Ora mbiyen carane wis tak guwak ganti wedhus. Jangan dielek-elek aku ya ora apa-apa nek aku ki guru sejati sing tanpa pamrih ya nggih. Pamrih ku ya mung minterake merga kowe kuwi besok kabeh kang bakal ngasta jejeke ngadil. Benerake sing padha lali, elingake sing padha luput. Bisa uga suwijining wanci kang prayoga kowe pinilih dening Kakang Murwengdad dadi utusane ngadil mbrasta angkara murka kowe Werkudara.